Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu lan sedaya jamaah salat Isya rahimahullah. Monggo langsung rumiyin Bapak sedaya tansah aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing kesempatan dalem menika kula sedaya tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan. Saya nikmat sehat total ingkang luang langkung-langkung nikmat iman Islam. Mugi-mugi kanthi Rasulullah sedaya Allah tansah nampi nikmat dumateng kula sedaya. Boten bisa mugi sholawat lan salam dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, para sahabat, tabi'in dan pun dumateng kula sedaya ingkang samangke wonten ing yaumul kiamat tansah mawon tuan sahabatipun. Amin. Allah. Bapak Ibu jamaah rahimahullah, wonten ing kesempatan dalu menika kula badhe ngaturaken menika sebuah doa. Doa ingkang dipun tuntunaken saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun boten nate kesupen maos doa menika nikala enjang. Sareng-sareng ibu kula geraken Bapak Ibu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Pun sami apal nggih. Nah niki mangke diapal nggih. Tiap enjing menika dipun waos ping 3 nggih. Niku sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing wulan Ramadan menika kula sedaya menika dipun sunahaken ngatah-ngatahaken anggenipun donga. Pramila niki badhe kula terangaken maksudipun doa niki wau napa. Allahumma inni as'aluka, Gusti Allah kula nyuwun dumateng panjenengan ilman nafi'an, nyuwun dumateng Allah ilman nafi'an menika ilmu ingkang manfaat. Lajeng nyuwun melih wa rizqan thayyiban, nyuwun rezeki ingkang thayyib. Wa amalan mutaqabbalan, lan nyuwun dumateng Gusti Allah amal ingkang kula sedaya menika ingkang dipun tampi. Terus kula sedaya menika nyuwun dumateng Gusti Allah yen menika tigang perkawis ingkang sepisan menika nyuwun
ilmu ingkang manfaat. Saya menika ilmu kadunyan langkung-langkung ilmu agami. Sedaya menika wonten ilmunipun. Wonten ing kehidupan dunia badhe tindakaken pedamelan dan pekerjaan nggih wonten ilmunipun. Sesawah misalipun niku nggih wonten ilmunipun, boten namung nancepke, boten dirumat mangke boten mawon. Ugi ilmu agami. Ilmu agami dados kula sedaya tindakaken amal soleh, contonipun salat misalipun nggih. Menika kedah wonten ilmunipun. Boten wonten ilmune kan ujug-ujug langsung nindakake salat tanpa wudu misalipun. Nah niku jelas salate boten sah. Nah iki wonten ilmunipun. Kula sedaya menika dipun wajibaken pados ilmi. Dados pados ilmi niku wajib tumrap kanggone wong muslim. Wonten ing bulan Ramadan alhamdulillah dipun wonten majelis ilmu bibar isya lan bibar subuh menika rutin. Insyaallah menawi panjenengan kula niku tindak wonten ing masjid menika makin pinten mubalek menika sampun menyampaikan beberapa ilmu. Insyaallah ilmunipun tambah. Ananging urgensinipun, ekstensinipun niku ilmu sing dipun mangertosi nggih kedah dipun amalaken. Nyuwun dumateng Gusti Allah yen menika ilmu ingkang manfaat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, lajeng nyuwun dumateng Gusti Allah menika wa rizqan thayyiban. Nyuwun supados dipun paringi rezeki ingkang sae. Sae menika halal lan thayyib sae. Halal nggih, sae lan halal. Menika nyuwun dumateng Gusti Allah awit wonten rezeki ingkang boten halal, boten thayyib haram. Contohipun le mendapatkan menawi ngapusi gitu, menawi mencuri, merampok, korupsi, niku rezeki niku boten thayyib. Sangsine nggih kathah niku nek boten thayyib niku. Terus nyuwun dumateng Gusti Allah supados kula menika dipun paringi rezeki ingkang thayyib. Ingkang salajengipun nyuwun dumateng Gusti Allah menika wa amalan mutaqabbalan. Nyuwun dumateng Allah supados amal saleh ingkang kula panjenengan sedaya tindakaken menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, amal dipun tampi niku wonten syaratipun. Ingkang sepisan menika ikhlas karena netepi dawuh Gusti Allah. Kula sedaya sebagai makhluk niku sebagai hamba wajibanipun beribadah kepada Allah. Syarat ingkang kalih inggih menika ittiba Rasul utawi wonten contonipun. Menawi Kanjeng Nabi boten nyontohaken amalan niku termasuk bid'ah utawi tertolak. Lan kula sedaya kedah pados ilmu, pados ngertos niki amal sing wonten tuntunane napa dene pepilih doa kala wau dipun waos enjing bibaripun subuh niku 3 kali, insyaallah Allah akan mengabulkan doa permohonan kula sedaya. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mekaten sebagai atur doa wonten ing dalu menika mugi-mugi nambahi pengertosan dumateng kula sedaya lan ingkang wigati menika kula sedaya ngamalaken ing saben dintenipun. Kathah lepat nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.